Ora lho. Hadang kok ya melu. Pak Seno ngendika pawakanku kaya pralon aku nesu. Aku nesu. Lah nyapa? Wong aku kaya plempeng. Ora nek jenengan ki ngomongnya ming pisan ra apa-apa lah bola bali lho. Setiap melu Pak Seno mesti ngece aku lho. Lah, iki bodohnya kamu. Kok mah bodoh iki piye ta? Ada orang yang dikasih tahu sekali langsung oke diperbaiki. Kue pisan pindho ping telu ora tok gatekke. Lah apa aku ora memperbaiki? Itu guru yang baik itu kadang kala dikandani dengan kata-kata. Ora saiki nek kata-kata. kowe senget karo aku mbok omong wae rasa ngomong. Apik ya yo, Dak. Masuk iki. Ora sah ngonek ke Iki tontonan lho, ora delok wong padu lho, tontonan. Ayo. Aku ngerti iki tontonan ning jenengan kok onek karo aku. Oke. Ngapa? Paniye? Padha-padha ning Ayo gelet-gelet. padha-padha. Kowe kok Kulon Progo? Hah? Aku kok Klaten. Apri, sini tak lindungi. Aku takut Pak Sen. Rasa ngopeni coro-coro. Enak lah kan coro ni coro siji. Coro siji. Ora, iki coro lagi gathuk. Ayo. Doyan apa piye wis? Doyan kok. Wis padu. Iki padu ora. Lah iki ra Saiki sebut ini. ngapa? Padha-padha ning godean ki tamu. Kowe Kulon Progo, aku Klaten. Padha hake ning kene mertamu. Iya arep ngapa? Iki dadaku di dadamu. Lah iki ya dadaku aku ya ndek dodo malah asli bangane nggonamu. Ndi? Nggonamu jajal tak tutuke. Pak Eno dodo kula niki lho Di dodo. dadamu. Niki lho dodo kula. Waduh kok kain tok. Ketok. Ngomong kok arep Intinya gini Mbak Tatin, sini. gak mau. Tahu. Wah, enggak mau. Sini. Sentoloe enggak mau. Loh, naon? Dia ya bilangnya sini aku ya nggak mau. Yuk, Nek Mbak Tatin mriki ya. alah. Tadi Mbak Titin sini yo. Tatin muni enggak mau ki mesti ana penonton sing alah Tatin. Tatin ki jan ra masuk tenan kok. Sini yo, enggak mau. Sini yo, ra mau. Kaya kucing. Bareng enak. Ora mau. Enak endi nek kaya ngono sing dikalap apane? Tak bukake tenan. Iya, jajal. Cepat. Paling ya ming ra iso to. Iso ning seminggu pisan. Alah. Ya wis lumayan iso seminggu pisan. Wis do padu ora. Wis. Lu ora ucuk-ucuk to priyo jenenge suasana. Salim, damai. Yo, damai. Gak mau, itu bukan indah. muhrim. Damai itu indah. Kowe nyawang warga Sidomaya iki lho. Ngapa ta? Tajen mali gini. Damai itu indah. Sing Sing diperdebatkan apa sing to? ra gelem jak damai sapa? Aku damai. Sesuk meneh baleni ra? Ya ora to. kok Dinyanyikke baleni. lagune seno, Le. Wong sesuk ra melu Lek, Min. kok. Sesuk prei ya. Perdamaian.